Cik, musiknya mangke kula sing ngatur saking mriki Mas. Semono putri Ing sewu wonten pira kamardikan panjenengan anggenipun Rama Adhika adicara panggih temanten jari gagah pemalang badhe kawiwitan pinarbuka kanthi waosan Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Rabbi shamli sadri wa yassirli amri wahlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli. Amma ba'du. Ingkang kinurmatan inggih menika Bapak Sugiri Ibu Qadriatun saha Bapak Sugibran Ibu Siti Asyah almarhumah sak paumbiya ing risan temanten kakung ingkang kinurmatan. Para alim ulama, para kiai ingkang rinten badhe tansah sumandhing kitab suci Wahyu Ilahi minangka panuntun kebladung manembah ingkang setuhu luhuring budi. Para pangban bating praja sadereng nagari ing tlatah Desa Sikasur, Kecamatan Belik, Kabupaten Pemalang ingkang kinurmatan. Moga kula panjenengan sami tansah ngaturaken puja-puji pastiti dumateng Gusti Kang Karya Jagat inggih menika Gusti Allah Subhanahu wa taala. Awit sing kanugrahipun kula panjenengan sami tansah saged makempal manunggal wonten dalemipun Bapak Sugiri Ibu Qadriatun kanthi boten panggih pambingan setunggal menapa. Shalawat salam mugia tansah konjuk dumateng baginda Nabi Agung Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Nabi kang kula panjenengan sami tenggo-tenggo syafaatipun benjang ing yaumul kiamah. Mugia kula panjenengan sami umatipun ingkang badhe pikantuk syafaatipun. Amin amin ya rabbal alamin. Para rawuh kakung Sumono Putri, monggo kula panjenengan sedaya amurwani adicara menika kanthi waosan Bismillahirrahmanirrahim. Matur nuwun mugia kanthi waosan bismillah adicara saged kalampahan kanthi gampang gangsal lir ing sampe kala kalis beda. Nuwun matur nuwun.
Cik para awuh kakung Sumono Putri samriko temanten putri sampun siaga badhe minggah wonten setinggil Binaturata wonten Gondo Arum ana barang-barang bakti sajroning kawiwahan lamenika gandane Sri Praten Putri mijil saking balai Petaswangi tinuju kursi Gading Kencana kabeh kaliyan Rama saha ibunipun Bapak Ibu hadirin yang berbahagia, khususnya keluarga besar dari Blora. Ngapunten Mas Cocok Lampah, Bapak di sebelah kanan, di sebelah kiri. Mohon maaf khususnya untuk keluarga dari Blora, barangkali untuk pelaksanaan acara adat pengantin Jawa di Pemalang berbeda dengan di Blora. Kami mohon maaf karena dari segi bahasa juga sudah berbeda. Ya. Kalau di sini pakai A, Blora pakai O. Kalau di sini apa, Blora opo. Pada podo, kentang, kentong. Kentang di kentang gitu. Ngapunten untuk padrayunya di belakangnya baris dua-dua ke belakang, keluarga yang mau ngiring juga boleh dua-dua di belakangnya, mundur terus gitu. Radi maju malih mboten napa-napa pengantin putra kali bapak ibu keluarganya yang mau ikut ngiring boleh di belakangnya. Minabara mosan bismillahirrahmanirrahim. Pinarung suarani pradonga ngunyo angrani nababar sekarote jolaras moyo patet manyuro angiring lampayo ngading kekalih monggo mlampah alon-alon lampahnya temanten putri sampun dumugi wonten Setinggil Binaturata kasusul kalian temanten kakung inggih menika Den Bagus
Ramadan Tri Atmaja lampahnya alon kapit kalian Romo ibu jatan kantun keluarga Soro Absari sakwinjingipun kemanten kakung lampahnya kemanten kakung sampun dumugi wonten Sitinggil Binaturata Yojan jengkar saking Palenggahan Mas Ayu Pipi Haniati kemadere kali samenika sampun dapat ditinggal Joko gawe astonipun hambalang gantal menapa to gantal inggih menika sedah ingkang lirinting dipun taleni benang menika perlambang mugya temantene kali boten uwal boten ucul jejegoanipun Mas Ayu Titi Hadiati pangarasi astanipun ingkang roko kinasih menika penambang ini temanten putri menika garwa ingkang tansah ditunggu dumateng garwa kakungipun jenengipun Dodok temanten putri Dodok sakarsanipun temanten kakung kawuryang temanten kakung mudah tigan kapidak ya pecah tigane medal kuninge mugya nukulaken jaban bayi kang saleh ugi salehah daya temanten putri Ambasuh ambeanipun ingkang roko kinasih kaliyan tirta arum Gondowangi kaya sucikan kacampuran sekar setaman mugya inining tirta arum Gondowangi menika saged mbicang sukarta ingkang wonten badanipun temanten kakung temanten kakung junjung derajatipun temanten putri menika perlambang ining dalem bale wisma temanten kakung tansah belani tansah nuntun temanten putri mugya temanten kalih dados keluarga ingkang sakinah mawaddah warahmah kalajengaken kaliyan adicara sinduran Bapak Sugiri Ibu Kodriatun badhe nindur putra putri kinasihipun nuntun mugya temantene kalih dados keluarga ingkang sakinah mawaddah warahmah anak ulangan anak wadon
Iki dilanggung kang sae muga-muga jejodohanmu dadi keluarga kang sakinah mawaddah warahmah. Inggih Bapa, matur nuwun Bapa. Paripurna adicara sinduran samenika Bapa Sugiri badhe mangku temanten kekalih menika perlambang bilih tiyang sepuh boten benten-bentenaken putra mantu ugi putri kandhungipun sedaya sampun dipun anggep dados putra putri kandhungipun temanten kekalih. Bapa, iya Bune, iki anak lanang karo anak wadon abot endi Bapa? Linambaran wawasan Bismillahirrahmanirrahim. Asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadur Rasulullah. Anak lanang anak wadon kowe tak tandur ing bumi iki muga-muga thukul ngrembaka dadi keluarga kang sakinah mawaddah warahmah pinaringan putra wayah kang saleh ugi salehah. Amin amin ya rabbal alamin. Pun lenggahaken alon-alon Pak dipenet alon-alon nggih. Monggo Bapak pinaraken ya. Paripurna adicara tanem jero kalajengaken kalian adicara kacar kujur menika perlambang bilih dalem dale wisma temanten kakung gadhahi kewajiban ngupadi sandang pangan pados bondo donya dene garwa kinasihipun tansah nyekap-nyekapaken sedaya peparinganipun ingkang raka kinasih. Imas Ayu garwaku inggih Kang Mas iki anggonku makarya lan budidaya amung entuk sithik tanpa nono inggih Kang Mas kula tampi kula tabung mugi dados rezeki kang berkah barokah saged kagem sekolah putra putri ngantos dumugi kuliah saged kagem tumbas mobil mewah tumbas sawah bangun omah ugi mangke saged kagem ziarah wonten tanah suci Mekah Madinah amin Allahumma amin ya rabbal alamin. Mirsani kamera foto Ibu iya anakku kula nitip redana menika Ibu ya tak tampa titipanmu muga-muga dadi rezeki kang berkah barokah. Paripurna adicara kacar kujur kalajengaken kalian adicara dahar kelima ya dahar kempul bujana menika perlambang piling dalem bale wisma teman-teman kalih mugi mangke tansah nong tinulungan ing samudayanipun boten ate padutukan Kang Mas iya yayi garwaku kula dilang Kang Mas ya ndang aku didilang aku ring sempet sarapan badhe maudhi inggih Kang Mas eco mboten Kang Mas enak tenang badhe ditelasaken apa mboten Mas badhe ditelasaken mboten Mas mboten nggih. Paripurna dahar kelima ngunjuk tirta perwitasari ngombe toya wening
paripurna dahar kelima samenika ngunjuk tirta Paitasari ngombe toya weni ngunjukipun ngagem cangkir ngunjukipun ngagem cangkir amargi Mbak Vivi menika juru pangrengga busana ingkang sampun kondhang kalapa mila menika ngunjukipun ngagem cangkir cangkir nggadhahi pasemon nyancang pikir mugi-mugi pikiranipun teman-teman kalih adem ayem tentrem kadya toya suci kang dipun unjuk sesarengan. Nggih nyuwun sewu menika wonten sikasur wonten adicara sesetingkung utawi tarik-tarikan ayam panggang. Mangke sasampunipun tarik-tarikan ayam panggang kalajengaken sungkem kaliyan Rama saha ibunipun. Menika perlambang mugi teman-teman kalih mangke seneng rebutan rasa salah gelem ngakoni kesalahan. Insya Allah menawi purun ngakoni kesalahanipun piyambak-piyambak insya Allah kesanipun adem ayem tentrem. Hitungan ketiga ditarik bersama 1, 2, 3 tarik terus oke tunjukkan ke kamera nggih oke turun sedikit biar tidak tertutup brutu ya fotonya nggih pun ingkang paripurna nggih menika sungkem kaliyan Rama saha ibunipun. Teman-teman kali badhe sungkem kaliyan Rama saha ibunipun. Menika perlambang pilih putra putri teman-teman kali badhe nyuwun pangapunten nyuwun donga pangestu dumateng Rama saha ibunipun. Ngaturaken sembah bekti kula dumateng panjenengan Bapak. Yen sewu ambek pinjen kula dados putri panjenengan kula dereng saged ngabekti dumateng panjenengan Bapak. Iya nduk anakku. Tak apura kabeh keluputanmu, tak pangestoni jejodohanmu. Muga-muga kon dadi keluarga kang sakinah mawaddah warahmah. Inggih Bapak. Matur nuwun Bapak. Ibu ngaturaken sembah bekti kula dumateng panjenengan Ibu. Sadangunipun sang sasi sedasa dinten panjenengan ngandhut kula. Kula boten saged bales menapa-menapa Ibu. Iya Ibu.
ana dadi ngopo bapak piyemu uga ora bisa awe apa-apa mboten ibu kula ngaturaken gunging panuwun dumateng panjenengan ibu bapak. Kalajengaken kemanten kekalih badhe sungkem kaliyan Bapak Sukibani Ibu Yuni inggih menika pulihipun Den Bagus Ramadan Tri Atmaja. Monggo sungkem kalih Bapak Ibu. Ngaturaken sembah bekti kula dumateng panjenengan Bapak. Ngaturaken sembah bekti dumateng panjenengan Bapak. Kula nyuwun papunten nyuwun pangestunipun panjenengan. Iya anakku. Tapura kabeh keluputanmu tak pangestoni jejodohanmu. Dadiya garwa, dadiya pemimpin kang amanah. Muga-muga jejodohanmu langgeng dunya tekan akhirat. Inggih Bapak matur nuwun Bapak. Boleh ngaturaken sembah bekti kula dumateng panjenengan boleh. Kula nyuwun papunten ampun bilih anggen kula sadangunipun menika mboten saged ngabekti dumateng panjenengan boleh. Iya anakku. Tapura kabeh keluputanmu, tak pangestoni jejodohanmu. Muga-muga jejodohanmu dadi keluarga kang sakinah mawaddah warahmah. Inggih boleh matur nuwun. Kang Mas. Iya Yayi garwaku. Ngaturaken sembah bekti kula dumateng panjenengan Kang Mas. Panjenengan garwa kula. Kula nyuwun ridhonipun panjenengan awit ridhonipun Gusti menika lumantar ridhonipun panjenengan Kang Mas. Iya Yayi garwaku. Muga-muga jejodohanipun lan sliramu pinaringan ridho saking Gusti kang acara jagat. Lumantar ridhonipun tiyang sepuh kekalih. Amin amin ya rabbal alamin. Bapak Ibu para rawuh kakung Sumana Putri, adicara panggih temanten Jawi sampun kalampahan kanthi gambang gansar lirik ing sambe kala kalih sing beda. Kalajengaken foto kalian Bapak so Ibu.